telat iki. Hendak gue bar buka warung PT. Wis lu kok jam 6. Harus tak jam mangan ndi. Weh. Enak masakan Padang. Berbayar 2.000. Apa tak jam mangan kono wae ya? Hah, muga-muga PT gelem nang kene. Ya ora nesu masalah iki kelewat jam buka iki. Standarane kene lah. Wah, iki enak kabeh iki. Wah, mantep tenan. Iwak-iwak ya. Apa wayah gini masih ada yang mau minta-minta tuh. Mas, maaf mas, sudah malam ndak nerima sumbangan ya? Sumbangan piye to? Aku arep madang ning kene kok sumbangan. Mas madam masuk, ndak usah tengok-tengok di luar ayo masuk. Silakan duduk dulu mas. Ya, endi? Ini. Ya, duduk masuk. Sekarang udah duduk mau pesan apa? Makan apa minum? Yo, SC Mbak, oh ngelak, bermelayu ngelak. Jarene mau luwe, sekarang ngelak. Minum dulu. Minum. Tunggu dulu ya. Es apa panas? Es. Oh ya, sebentar. Iki jane wong iki apa ora iso basa Jawa lho njuk ngono kiri. Mas, ini esnya mas. Iki jalukku es lho, Dik. Lah ya ini minuman spesial warung sini mas. Lah es endi rene es lho. Itu ada di udah dulu di udah esnya udah ke bawah tenggelam. Nah itu yang hitam-hitam udah campur es. Iki apa iki? Itu minuman spesial warung sini ya mas. Nek ireng-irenge. Bulan puasa kan mas tadi berbuka itu jadinya esnya. Iki mendem ora ngono nek. Enggak, jangan khawatir. Di sini halal semua mas, enggak ada yang mendem. Ya. Ya, silakan dirasa ya mas. Ya. Ora iso ngomong bahasa Indonesia. Ya ngono ora wis. Kamu roh aku basa ngono iki. Duh, gara-gara kecol aku buka dadi telat tes bengi. Belang ndi iki pelanane tek ora enek. Tadi Weh, Mas Gecol. nah, kira tunggu teko tenan to kowe. Sampeyan iki piye to, Mas? Mas janjian karo aku kok mbenjani janji. Lagi ngono kowe iki wis mbenjani janji wae. Ya bukane ngono, Dek. Aku iki ora mbenjani janji. Aku ndelok mau iki ning dalan pitku cemantol wit. Wis, Dek, peseno kowe arep mangan apa tak bayari tak traktir tenang kowe. Wis, Mas, nila bakar wae, Mas. Gur nira bakar to? Iya. Mbak. Apa mas? Pesen nila bakar loro. 2. Loro. Ya. Biru. Mbak, sendoknya di sini ya Mbak. Aduh, lah, iki panganan opo iki ini?
Larang ora lah bingung. Larang itu tak itu. Ajare arek mbayari aku kok ngomong larang to Mas iki, gur lagi jajak ning ngene wis ngomong larang. Wis tenang wae, Dik. Itu tak bayari. Cukup duit. Selamat makan, Boti. Udah mau utang ngasih waktu. Tangan kau. Aku nek mangan ngene kok terus kalingan bapak yo dadi ora seger madang aku. Diulak-alik to, Dik. Yo segere Dawet iki. Aku dadi kalingan bapak tak telepon bapak wae ah. Apa, Bek? Apa nama bapakmu? Iya, lang apa? Wes kono iki sing lak bayarane tenang wae. Wow. Iki anak-anakku wedok iki ya enak yo urung tekan ngomah to. Apa lembur apa ngopo to? Wah, kudu dadi gagasane wong tuwa rek. Biasane ya enak wis teko ngomah kok yo. Oh, lagi nelpon. Ya langsung merucut ya. Ya lah kok ya ke HP. Halo, Pak. Halo, Nduk. Ya, kok pengen ngendi ada orang tekan ngomah iki? Iki suwengi lho, Nduk. Kowe aja marai kuwate bapak lho. Iki aku lagi bukber iki. Arep guber nang ngendi? Lah, masakan Padang iki kok ngopo rasane, Nduk? Iki rene yo. Aku kan rono. Lah sing arek anu, sing ngetone sapa? Aku yo pengen mangan sing gone wong Padang kuwi apa rasane ki piye yo? Ijara engko tak golek uang kan ngeterne sama lu rono. Matur nuwun dadah. Wangune nampa THR ta, Nduk? Ya. Heeh, engko tak rono. Yo, tak tunggu ya, Pak. Heeh. Wong ape ya wis mlotot kabeh kaya ngene to ya. Oh, yang sah. Wes. Lah kan malah nek motor ke sapa ya? Apa gelem mandek e? Ngocek ya ngocek kok ora dibayar anak wedok ya. Apa Pak Dik? Anu kula ajeng ngojek Mas, anu jenang terne teng nggone warung Padang ini si Mas Bulog napa anu sing cedhak dalan gedhe ngoten. Rumah makan Padang. Nggih, jare nggone Mas Bulog napa sinten ngoten. Oh, Ajeng kula ajeng manten mriku. nggih, monggo. Pinten Mas? 50 iki, Pak. Kok moyo ya masa ya 50 to Mas. Selawe Mas. Aduh, Pak. Yo tulung bangsa Mas nggih Mas. Aku tak mangan rasane panganane wong Padange kok ngopo. Nggih. Wis 20 wae. Loh, lah nggih. Nggih. Waduh. Budal. Matur nuwun. Apa banter nggih. Dol, buka kene. Duit. Masakan Padang. Duwe 20.000 aku. Lha kuwi. Kowe apa cukup? Lah sementing ora imbuh, Cuk. Nek imbuh ayo duitku ya ora cukup. Lha kuwi 12.000. Mosok masakan Padang 2.000? Wah, jenenge harga bersahabat lho. Lah ngombene. Engko nek ngombene ya wedang-wedang putih apa wedang-wedang sasan wae ya. Kobokan. Ayo no. Wareg tenan wetengku meledak rasane. Warung makan Padang Taraka Ampuang. Jos pokoknya. Apa sing tak sepiring iki apa imbuh neh. Yo emane mendase. Ya tak pangan deh. Ayo kaya pangan opo piye? Buka. Wah. Warung iki Padang kan wis jenengmu warung Padang. Ya Mas iki ora Padang iki ne lho, Cuk. Padang rumah makan Padang. Padang rumput atau Padang pasir?
Pelayan, buka. BKN. Sioi. Loh, nyawane enek kok. Ya ngapa Mas ning kene Mas? Ya Bu, kalau iki warung legane aku lho. Oh, sampe nak main wong harus dieti ya. Orang gemuruh ya iso mangan adep-adepan nang ngono. Kowe koluk bet man karo wong warung rupane. Mas iki mbok yo nyawang rupamu iki lho. Wis gampang cilik. Urip sih kan. Mas tau bagus gagah ya wingi ngentutan ngono. Rungokno kowe bet iki ngono. Iya. Ora bagusan. Jam deh. Mas Kepeng. Piye ki? Mangano sak puasmu tak bayari, tak traktir lho. Tenang. Tenan. Oke, siap. Halah Mas iki mbok sombong-sombong dadi wong. Apa berpisan-pisan nek karo ngono iki untuk sombong sithik. Langkeme gecol iki tenan apa ora aku kon mangan sak pokae iki? Wah, jajare nggo duit ya. Gak berduit awake dhewe tombok ya. Dene ora selawe. Selawe aku lho bayar mangan wong loro tok iki lho. Mbak. Pesan, Mbak. Nah, layanan kuwi ora bayar senang kowe. Wah, iya. Apa, Mas? Nila bakar. Apa nduk? Padha ya. Kali minume es dawet. Oh, es teh anget. Oke. Es tangan pripun to, Mas? Ya suruh. Tunggu ya, Mas ya sebentar. Ya Mbak, ya. Mas teh anget tuh bisa. Jam wayahe buka Mas, tak buka sih Mas aku Mas. Ya belum betul dijak, Mas. Ya golek dhewe wis aku wis ngojek kok. Masa ya golek dhewe. Ya, son ya. Oke, Mas. Turun ya, Mas. Tukang ngojek ora cetha kene iki selawet teng luwe ora golek panganan dhewe kok. Siap-siap. Mas, Mbak. Ya. Sing Pesan apa, Mas? sing kadang ngeten iki. Oh, tapi tunggu ya, Mas, antri dulu tuh udah ada yang pesen duluan, jadinya antri. Weh, dah. Weh. Ini lho, mangan deh. Anda yang ngojek ku mau. Aji mulai sateran weh. Oh, ora ya. Sateran ya enak wis aku lho. Bener to ora? Kowe col. Weh. Ya, ben. Mah mangan melu mangan tak bayar. Tenang bae. Tenanan ora iki. Tenan. Bos. Tenang bae. Oke. Duit oke kita. Pemuka ngene bos. Tenan ya. Tenan wis percaya karo aku. Bayari pokoke. Dilot ning jembatan ngono kae. Ya, tak bayar. Belayan deh. Oh. Mantap. Rasa bumbune ya. Ya kene iki aku benekan buka. Ya lurepe. Pokoke ya, Lur. Sekali lagi, Lur. Nek lewat daerah Gumiwang, Kulon Kretek ya, Kulon Jembatan Gumiwang, mampir neng rumah makan Padang Taragak Kampuang. Rasane mantep, menune komplit. Wis pokoke nagih. Wong sing arep ngira moko neng Manyaran, neng Jogja, neng ndi-ndi, aja lali mampir warung makan Padang Taragak Kampuang. Gone Mas Haryanto Buluk, Mbak Ira. Tukang ojek wingi iki ya goblok. Ya anu, dari ngakon 50 dibayar. Selawe malah njaluk 20 malah dibablas ora bayar. Iki warung Padang apa ya? Ulang udah lampune Padang tak turu ya. Kula nuwun. Mbak. Kula nuwun. Niki anu warunge Mas Buluk. Buluk siapa, Pak? Ini Anu. warungnya saya, warung makan Taragak Kampung. Anu itu kula anu anak kula si anu Betty ada anak kene. Tapi memang di dalam ada cewek satu orang itu sama pacarnya, tapi saya enggak begitu kenal. Apa itu anak Bapak? Nggih. Enggak salah. Bapak kayak gitu anaknya kok cantik betul. Oh ya aja begitu. Nah, nanti enggak anak Bapak. Ngaku-ngaku aja nanti. Anak saya lho, Mbak tenan. Anu wonge
kerudungan. Iya. Ayo Pak, kalau begitu benar anak Bapak, ya silakan masuk. Saya mlebu. Ya, masuk. Ya Allah, tadi malam sebenarnya saya mimpi apa? Kok kedatangan tamu-tamu penggemar masakan Padang Kak kayak gitu semua ya. Tapi enggak apalah, orang namanya juga rezeki dari Allah. Saya terima dan saya ladeni dengan sebaik-baik mungkin. Butuh mangan anak kene. Pak. Oke. Iki ngopo, Pak? Kita malah ngomong sampe. Enak gede. Gede. Ora apa-apa. Ngkudu rek. Tak bayar stok nek jangan tak bayar setengah wae. Ngkudu. Ngkudu. Lah kapan bareng anak kono? Arep pesen apa, Pak? Nang pesen apa dhewe tak bayari kok. Lah aku ki ora mudeng panganane wong Padang sing kaya ngopo ngono. Enak. Tenang bae. Ora tak rasane apa. Iki lho, Ijo. Lah kok pedes sih? iki sambel, Dik. Iki sambel. Wis apa kono nduk sing penting anak nduk ora mudeng aku lilaku wis nang desa. Wis Pak, ben dipesenke karo Mas Gicol. Mbak, Ah, Mbak. iki sing bayar sapa? Aku wegane kaya sing diamban aku. Wis tok. Ini, Pak, ini, Pak. Tenang no, sing bayar iki aku. Itu yang bayari calon mantu Bapak. Oh, ini. Heeh. Lah saya sing dulu iku anu bubar aku bayar dhewe-dhewe. Oh, penting ana bayari. Iki pangan. Piye ta, Mang? Kaya ditusuk ngene ta anu blek. Iya, Pak. Nyanggo sendok. Segone kuwi. Aku ki lek wong ora tau mangan ora betane guyutan ngene ta, Mang. Ya pisan-pisan maneh, Nak. Ye, enak ora? Lah nek kene ta. Enak tenan e. Aku ora ngrasake ngalami mangan ngene iki ya. Ya Enak tenan lah. Alon-alon to, Pak. Alon-alon, Mbak. Anu guys, dulur-dulur iki. Mari tindak ajeng tindake Ramaka napa tindak Wuryantara sing saking Wonogiri napa kesebalipun. Ampun lali. Niki jenengan mampir ngene warunge Mas Buluk Taraga Kampuang. Warung makan Padang Jan. Pol tenan. Kulo iki rasane mbok pindho lho, tenan. Ya punya terane waduh kok gegeden apa kepiye yang ya enak tenan. Mangan sak porsi urung parek nek sidai. Baik, ngapa tau ukur atau panah mbok ora mati ngono iki, Pak. Aku luas dicel karo Betty kowe. Ngapa? Panas lho. Panas cukup itu. Apa? Atiku kira panas. Oh. Cemburu wis ceritane. Jadi kok tahan sih, awake dhewe dibayari. Sesuk diajar nek ra apa-apa. Demi dibayari. Lemat lho PAUP. Yo yo, sesuk nek wis kok kene iki di gawe kepiye ngono. Dilepol-lepol kok. Alah pe. Ora kerupuk dadi memek ngene. Lah kepiye tanganmu polahmu mau kuwi? Gara-gara gecol iki. Sabar. Tolong tolong nek jupet cangkem tolong. Dikejan. Tak nyawake dhewe anu modal dibayari Maria. Pokoke ijole mangan sing mukeh, aku ya mangan sing mukeh. Tambah neh. Mumpung enak nang pangan iki. Warteg. Nah, ayo. Tulung bayangkan. Ayo ibu ayo. Iya. Anu dari kecil ta. Pokoke bayari buka kasih. Blenduk-blenduk di tengah awake dhewe. Ya. Jan sisan wae. Pokoke Ayo. Pesenan Ndel. Iya. Warteg. Tak enak kowe. Tak nyampi iki. Limo, papat. Papat. Enak. Ora apa-apa. wis sarek ayo tinggal yuk. Ayo. Sol, aku mulai sih ya bayar ya. Sun ya. Tenang aja sih. Bayari. Ngasih aku bayar tak lol meneng kedung ngono ya. Iya. Matur nuwun, Mbak. Kareng riyen. Kowe bareng aku apa bareng anakmu? Heeh. Bareng aku bareng anakmu. Aku tak melu nenes-nenes ya, Nduk. Gimana?
Tahu dulu sih. Anu, ngajate jangan wedok lah, Pak. Kok nyasmu lah. Iya ya, Dik nang kene jogone ngono tekan omah slamet sampai tujuan pokoknya. Hati-hati ya, Pak. Iya, Ndak. Iki anu, Cong. Aku mantong. Cara bayarin traktir kuwi. Lha kowe iki mangan weteng iki karet apa segara to, Wul? Tenang. Rasane enak tenang. Matur nuwun ya. Tak tinggal sik. Ya, tak ya. Ora ngono iki, gawe iki mangan iki. Iya, Dik. Apa ora tau kapan panganan enak kayak gitu. Gimana piringnya aku sepiringnya warak yo. Tengah-tengah ngopo iki? Lagi. Kita kakek muka terus nggak ditompo. Wow. Dek, Iya, Mas. sun yo wis ngancani aku buber. Aku duwe sesuatu nggo kowe. Sesuatu apa tuh, Mas? Tek nganggo sesuatu barang iki. Ning iki mau. Barangnya nih urusane. Iki apa tuh, Mas? Tek nganggo sesuatu barang iki. Yo, pokoknya Lah iki ada nek koyo ada obat ngene iki. Obat iki apa apa? lah, piye meneh yo kuwi entuk putuku gak ora wadah aku lali yo. Kayak iki tinggo aku. Yo bukaan Bayo lah kuwi mbok kon dadi dukun apa piye? Maksudmu ki apa to, Mas? Kok ngeki aku ali-ali koyo ngene iki? Duh, detik malih hari-hari ini. Nganggur tapi ya. Mosok aku buntel kok ngene iso malih. Ana watu nih jol. Tapi ya sing bisa piye? Aku ora kok ngene lho, Dik. Ya wes ya, Mas, suwun yo, aku yang menghargai perjuanganmu. Wes ngeki aku koyo ngene tak rumatani. Yo, aku yo arep ame ngomong meneh karo kowe. Ngomong apa, Mas? Tapi janjane seneng Dik karo kowe, Dik. Seneng piye to, Mas? Seneng kok cinta. Yo. Iya. Tresno aku karo kowe, Dik. Bertresno to, ora sayang. Iya sayang wow. Ya wes, kok bakal tak jawab pas malam takbiran ya, Mas. Malam takbiran. Iya. Ya wis, tak enteni, Dik. Ya wes, aku arep wis dhisik ya, Mas, wis bengi. Ya, wis tak urusane kabeh iki. Suwun ya, Mas. Iya. Iki yo gaul iki yo entek okah. Durung entek. Mbak. Mbak. Halo. Iya. Kabeh iya. Sadonya 5 bali piring, habis 150.000. Iki lagi. Ini lah masih enak kalau mau tahu nih. 150.000. Wah, iya. Lagi kepiye aku nggo duit 20.000 iki? Mas yang bilang mau nerapin teman-teman Mas semua. Itu teman Mas aja makannya satu orang 5 piring. Aku kepiye iki? Ya, enggak apa-apa. Berapa Mas adanya? Nanti sisanya kapan Mas ada balik lagi kemari ya. Duwe ku kurang pulang kok. Ya, enggak Utang sih, apa-apa. Mbak, ya, ya. Nanti kapan-kapan dibayar ya, Mas. Iya, aku tak bayar.